Ingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to peluk kowe. Ih, aku diterani. Kita aku tenan lho peluk kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani peluk. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Blok? Ora gawe muringku lho, Blok.